Apa sih Nero anak sih? Ya nek kok si Diana harus dakuna aja dari bodol. Iya. Nah, kayak Brim jerawis sama kasut-kasut pemain. Aku parani nih, ate nyong mau sing arep marani, arep anu jagunge sing nglakoni nang pipi. Lu jan. Yo, dicocok nih. Ya, dicocok. Thank you.
Thank you.